sak wanci-wanci onten sing rengkuh utawi dijabah dengan sultan Allah Subhanahu wa taala saged kekeluargaan. Dados siang punika dateng panjenengan Mbak Dela sampun direngkuh. Sah dateng agami, sah dateng negari. Ingkang asma dateng panjenenganipun Mas Novan. Mugi-mugi kanthi niat ingkang sae Bapak Sutarti dalah sekalian garwa tansah kinabulan kasembatan ingkang dipun ngendikaken kala kamker. Monggo kita nyuwun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kanthi nazar dalu menika tansah dipun ijabah dan Allah Subhanahu wa taala tinebeng saking bala tinebeng saking rubida sedaya dadosaken hikmahipun dadosaken kesaenipun dhateng Mbak Dela dalah garwanipun dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah biridhatin Allah Subhanahu wa taala. Lan ing salajengipun dhateng Bapak Sutardalah sak keluarga ngawotaken tumpeng seger milujengi dhateng Pak Sutarti dalah sak keluarga sumramba dhateng panjenenganipun Mbak Dela dalah garwanipun tansah dipun paringana langgeng lestari anggenipun lelumbaning berian kala semangke tentrem ayem boten wonten harang beda punapa-punapa tinebeng saking bala tinebeng saking rubida cinakena gahajanipun sawalan saakhiripun lan ing salajengipun ngawontenaken bubur abit pethak mengabri sederekipun ingkang pernah sepuh utawi ingkang pernah saking samudra saking daratan sedaya murih ridho Allah Subhanahu wa taala kanthi pangajab mugi pikantos syafaatipun Gusti kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kansal barokahipun ayat kitab suci Al-Qur'an ingkang sampun kalersan dinten 7 pekenan gangsal ingkang dumawa dinten Sabtu wage ing ari kalenggan udal siang punika semanten ingkang saged kita aturaken monggo kesan mahabbat Allah Subhanahu wa taala hajat niatipun dhateng panjenenganipun Bapak Sutarti dalaskan garwa tansah kalis ing sambikala liridhoillah wali syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwali wal akhir wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala sahabati rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal azim sultanik. Allahumma kasengkala kawedono katendo kalebaran kawularan luar saking kersane Allah. Allahumma kasengkala katendo kawedono kalebaran kaluaran luar saking kersane Allah. Allahumma kasengkala katendo kawedono kalebaran kaluaran luar saking kersane Allah. Allahumma rabbana hab lana azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina khususan fi jasati dilla wa hadi suyanto. Allahumma ghfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana saghira. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ndara nglambarango gawe kono katungkul ngumbar gagasan sate mati nawa ngimpi glambara ing ngawang bebasan tanpa tapi narang biasik mega ngobak medare jagat ngolandara nglambarango gawe kono katungkul ngumbar gagasan sate mati nawa ngimpi jenat sering wedok tama namretan kembang kembangi pambuti mangka nadyan dawa pikun yen tamingkani rasa yakti sepi asa koler sepah semon samangsane pakon polan gonya ganyong ali sambi yo ya hitlah yo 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 hitlah yo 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 aji kusi
Jaya Brata sonata makna bisa dadi aji kusi jaran goyang sonata makna segara desa alir temenana kena jegrek ajur-ajurane ratan sapa wani mulih tanpa aran seorang Bratajaya Brata sonata makna bisa dadi a e ye ya a ha e ye e a e a e ye ya a e dosa rera ing jaja tresing gigir kare heraga badan karare